Ontran-ontran apa iki, Cah? Jam 09.00 bengi lah kok goreng sego. Halo, Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya ya, Cah, iki wis mangsa bengi. Wetenge lesu duweni mok sego tok ora duwe lawuh. Dadi iki ceritane jam 09.00 bengi ape gawe sego goreng. Engko nek ana sing takok, Mbak, bengi-bengi kok gawe sego goreng, ape turu lah kok pangan. Lah piye, Cah? Lah nek lesu ora iso turu dadi ya golek panganan. Timbang nek turu engko ora tanek, dadi ya diseni sik wetenge bene supaya turu angkler. Gawe bumbu sego goreng ku iki simpel ae, Cah. Bumbune mok bawang brambang lombok terus ditambahi terasek. Krana bumbuku wis lembut kabeh, iki ape tak gawe ning pawon soalé gas entek ning ngarep dadi tak gawa ning pawon guri. Primadonane sego iki isih pirang-pirang lho, Cah, isih setengah mejikom kuwi man ora digawe sego goreng timbang gak kepangan. Lah wong kene iki nempur ora duwe gabah to beras dhewe, berase sekilo 14.000, Cah, eman-eman. Kas geni ku wis murup, langsung ae wajanku tak tumpangno ning dhuwur pawon. Bumbu sego gorengku karo segone wis langsung tak warna pisan. Langsung gek ndang dieksekusi. Ayo goreng bumbune dhisik. Bumbune dijegurno terus dioseng-oseng. Kira-kira nek dadi kowe ngene iki wegah apa ora, Cah? Wis bengi-bengi ora duwe gas, kepengin gek sego goreng. Ki kelakon apa ora nek gawe sego goreng ning pawon ngene iki? Nek aku wong desa wis kulino cedhek geni dadi ora wegah, Cah, kepengin mangan. Kelakon gawe dhewe ora tuku. Bumbu ning cuweke isih, Cah, nggo iman dikoreti. Aja lali sego gorenge dibumboni, kita tambahi roiko tok ya, soalé dik mang wis tak kae uyah. Pas nglek bumbune, kanggo pelengkape tak kae sawi karo godhong kol, soalé aku duweni ya iku, gak duwe ndok, dadi ya sakonone ae. Tak oseng-oseng sego gorengku, lah geniku kok gegeden, dadi tak longi genine iki mang, tak sudo ya, Cah, ben gak gosong sego gorengku iki engko. Tak incipi sego gorengku lah kok wis enak, wis mateng, langsung dan tak junjung ae, wetenge wis kruyuk-kruyuk. Krana anakku iki mang tak tawani gak gelem, dadi sego gorenge tak bagi loro ae, ape tak pangan karo bojoku. Wah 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 wah, sego goreng ala kadarnya iki wis menggugah selera lho ya. Wis gek ndang golek posisi, ndang golek enggon, ape mangan. Lah kok bocile nyurvei dikira mie goreng. Duwe cokotane mung krupuk, ya wis ayo ndang gage ae dipangan sap-sep, wetenge bendang wareg. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo maem. Lah iya ngene kok ora lemu piye, Cah? Lah wong jam 09.00 bengi lho isih mangan. Heeh, Cah, timbangane ora iso turu engko bengi dadi yo ndang diwareki ae wetenge ya, Cah. Kira-kira kowe nek bengi nek ora mangan ngene iki ya iso turu apa ora? Nek aku lesu ya ora iso turu, Cah. Glimbang-glimbung ra iso merem.